Iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampean ora melu lho. Heeh. Pak Haji Rudi iki karepe Budal sapa? Karo Mas Kangko no. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah iki bengi iki. Tahun. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ora ndonga sing elekno nyapa. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbak apusi mek aku tok dadi. Wong kuwi nun pangan. Lho, cengengesan kowe. Aku ora kok ngerti iki ora tebu tok iki rencanane jagung iki sok ben subur. Lah sebabe, Mas. Diuyu wong sakmene iki lho lho. Riset matamu kuwi. Riset. Riset ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak omongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gething kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Eh kene ngono. Kowe gak kemaki. Piye lehmu neliti piye coba? Ya, alhamdulillah. Gawane lagi. Jan luar biasa. Ya, alhamdulillah. Ki tarup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong ki mau. Krono. Mas aku nek Mboten mboten. ngedap-edapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, Ing so Ibu Hajah Fitri. Ibu Hajah Fitri kersanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Heeh. Saya-saya dalu menika tutup giling. Heeh. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Jo. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyol terus. Wit wau kula ruwokke mriko kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek Nggih. banyolane ya penontone ora iso guyu. Ampun melih kok Ha-ha. dalang, ampun Ha. melih kok nggen payang, nggen Iya. campur sari. Heeh. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Humor, ha. Nggih. Mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti Ha. tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalu menika. Nggih luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton ini tekan buri ngono lho Mas. Wah biasa Ngomongnya. ngriki nek sing ndelok rame kula ora gumun, Mas. Sebabe Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. Niki sing iso diarani inama a'malu biniat. Artinya Niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga Ha? berbagi kebahagiaan Ha? dan berbagi kesenangan. Betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Ah, iya. Kula seneng buk apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas Kluthuk Cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki Cobi. Aku jane moh tekol Pak Kangko. Ini rada maju Sik to ben kena omonganmu ki. lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh Lah, teko ki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk teluk tutup giling iki ya. Loh, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah to. iya buka ya dhewe ra roh kok roh ditutup ki terus piye? Loh. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi Mas. Ora iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam Minum air. ya wetenge apa kembung ya. Mas, ngene lho peribahasa, kuwi peribahasa. Ngeten ngeten ngeten. Sampeyan ki nek bengi iki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampeyan ora melu lho. Heeh. Pak Haji Rudi iki karepe Budal sapa? karo Mas Kangko no. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah iki bengi iki. Tahun. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ora ndonga sing elekno nyapa. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbak apusi mek aku tok dadi. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Ah, piye? Panjenengan iku mimpin yoga sak menten kathahipun. Ah. Tanggel jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggel jawab Waranggono, nggih. Sik diwe tanggung jawab pemusik, Nggih. sik diwe tanggung jawab tukang sound, Tukang tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan tuh pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Lah lek abot nyapa dilakoni. Lho, Wong Piye to, urip iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arpo kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Ngono Kaya lho. ruru wae kowe. Wong lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane ki kowe ki jane Jak omongan kok nyerekat terus. Klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha, tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi ki ngejak seneng. Dum-dum sedekah, sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Dono rasa. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah, awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora Kuwi seneng. mikir. Loh, mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Iki lho, wong iki terlalu apa ya jenenge, berpikir buruk iki ngene iki. Dangkal, dangkal pikirane dangkal. Sampean ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Eh? Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya uru-uru wae kowe iki. Loh. Iki cangkemmu ki jane mau dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji ki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi, nyapa aku melu mikir barang iki. Iya, ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen lingguh, teng ngadeg yo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud Jok Klitik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab apa? Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo Komunikasi biar enak kok. Aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe ben iso cetha ngono lho. Ngajeni. Ngajeni ngono lho. Ngono. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku apuk pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido, Mas. Gak. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, eh. Butuhe golek seneng. Seneng opo? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jadi gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Meneng aku e. Lho, ora meneng piye engko nek aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Kenyeh. Omong ora bermutu blas. Weh, aku padahal ngomong tak toto lho, Mas. Iya. Lele. Jajal omong sing bermutu. Pak Kangko, Dalem. Dalu menika mujudke Sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbalin jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi, saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ana buka, ana tutup. Mulane kala wingi menika buka giling. Nggih. Alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring panghibur dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah mula wondene kaya Mas Kangko karo Keng Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to, Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Iya. Mas. Saka Mbah Sukron medun ning aku. Ya. Leres, leres. Apa lek tunas ki mesti apik? Lho, Tebu nggih. ki. Nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo. Urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, cengengesan kowe. Aku ora kok- ngerti, iki ora tebu tok, iki rencanane jagung ki sok ben subur. Lah sebabe, Mas. Diuyu wong sakmene iki lho lho. Iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batinku ki sapa kok madhep rono kae? Penot wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki. Kowe ora mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Rene, rene. Kene kene tak kandhani. Pangapunten, Mas Kangko. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi raos hormat para kepemerintahan Forkopimcam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI TNI Polri nggih lenggah. Kepala desa yang Nah, dikasih kalau. Pak Juwanto, Pak Lurah yo rawuh. Berarti ini salah satu bentuk srawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomong aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku iki padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora omong kowe? Nandur tebu ki telu ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning tak. Iki lho, kowe omongmu ki ora kena dicekel kok iso. Lho, omongan cekel iki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Iya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Lho, kok saged? Lho iya no. Biyen mulutmu adalah harimaumu. Nggih. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal, kowe cilaka kowe. Iya. Iya lah. Komen sing Bener-bener iya. nglarani ati. Komen iso. sing larani ati, kowe Kena kena pasal. ITE. Bener. Iya Pak. ora? Undang-undang penyalahgunaan Iya. ITE, bener bener bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Iya. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Ning lek ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Lah, Urung mesti sing mbok ngene kuwi. Lah apa iya? Ajining diri Saka lati. berarti lek dirine latine apik, Dirine, jati dirine ya mesti apik. Kowe roh bupatimu, Eh, bupatimu ngerti? Sapa? Pas Giri Sancoko. Bupati Ponorogo to kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasah omong kuwi, wis malah kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Iya ora? Iya ning Urung mesti. Urung mesti, kabeh urung mesti ya. Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka jati oh, diri. Jati diri. Hati-hati lho kowe lek Ning lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga, gumantung saka Busana.. Nah, iki gandengane. Nah, kuwi lho. Ajining raga saka Raga saka busana. Saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan, sepaton, gilap, Terus ajining raga saka busana. Berarti lek busanane apik, Mesti tumindake ya apik. Urung mesti, nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas, ayo, nggih sepatu gilap, tas kalor ngidul ya bermerek. Sing ngomong sapa? Mbok ajin iki ragane kaya ngono. Ketoke kaya sing dadi provokatore demo Pati iki to ketoke. Iya, nek tapi ki ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi deloken saka perilakunya. Ora disawang saka njabane. Tapi jerone, dalam bahasa Inggris mengatakan but look from the outside, but look from the outside. Don't look from in Don't look from the outside, but look from in the heart. Uwe. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam Iki lho, hatinya. iki lho. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu Lho jenius. iya lho. Kudu berpikir ki kaya ngono. Oh. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Rungono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis nggon putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wowoan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, iya. Berarti wowoan Ora ceblok adoh saka wite. Urung mesti. Lek gondol codot kae ya toko wite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Urung mesti diterapne iki bener. Kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. Urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda, yo ninggal lanjaran yo an. Kae lak nggon sponsor kae. Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduh ngono lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo an. Iki pepatah wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh, utang nyaur. Urung mesti, tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari, wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. Kok saged? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Padahal guru ki enek sing lanang, enek sing wedok. Kowe tau tumon guru wedok nguyuh ngadeg? Lah ndeledek kok kene. Ya. Ah, mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Oh, dijak omong e iso kon ndi. Dadi rong mesti. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang bersenang-senang kemudian kaya bengi iki. Proses. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Awake dhewe iki flashback tahun 2020. Nggih. Flashback apa? Tahun 2000 20. Musim napa nika? Corona lho. Corona, oh, Covid, Covid, Covid. Berakit-rakit dalu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora slamet ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti, Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko, Dalem. urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas napa? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya, wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe roh kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial, dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu, dengan riset penelitian saya di tahun 2025, bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. Lehmu tuku riset ning ndi ki? Pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset ning Riset ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Lanjut tak omongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gething kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Eh, kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lehmu neliti, piye coba? Wong ki syukur lan ora iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede. Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang? Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakabi keluarga. Itu tanggung jawab Tanggung jawab presiden wong rumah lanang. Tangga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Oh, contohnya, Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik, sik, sik. Kowe ora ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra penak ta iki omongane iki. Sik, ana tembang iso gelar iso gulung. Nah. Nek ayu, Neraka, Pak. Nek elek, Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik emak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut trimo. Kodrat. Ora manut kodrat, kurang trimo. Nggih. Ya apa ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiru yo an. Ya disemir. Malah semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan dek nggletak. Pas bal-balan wingi. Bal-balan dek wingi. Lho, Lah kok lah dek bojomu ngletak piye? Turu ning kono. Rambutnya semir. Semir ijo. Akhirnya, Mas. Ndase pangan wedhus. Dikira Wah, suka. kira suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten? Heeh, iya. Meripat wis blalak-blalak. Riset. Sakara wong wedok sik kurang trimo sik template lensa, template plastik. Ah, iya, bener. Karepe ben saya Ben saya apik. Softlens, softlens. Softlens. Ki mboten? Ah. Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa tes, Tanpa baterai. Batu. Wis kurang apik apa? Iya. Irung wis bangir, sok kula sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh. Silikon. Silikon. Eh, Iya. bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon no. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dledek. Minggir ngiwa, minggir nengen iki. Barang foto keluarga malah kayak kalong lah. Kaya Ya ora? apa iki? Untu wis miji timun sik kurang trimo template kawat. Masya Allah. Sik dikawat, sik dibegel. Masya Allah. Ya, Eh? ya. Ya ora? Berarti Wong wedok iku kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu kuwi. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu Neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa ki mau? Kowe apik to iki. Ki wong wedok. Wong wedok ya. Apik. Heeh. Wong wedok ya Wong ngerti elek. aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki wong wedok Contone wong wedok elek contone sapa? Samini karo Umi, Sapa kuwi Samini Umi? Tukang masak. Kaya Ya ngono. apa nggih Samini barang iki lho. Karo aku Loh. ngene. Kabeh iki lah nganggo alasan. Nyapa Samini karo ki mau kok? Umi, Umi. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana, ora maneka warna. Nah, Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun Swarga. wong Nah. elek. Wong elek swarga. Nek wong ayu Neraka. Panjenengan mireng, Mas. Ya, ngerti aku. Ya, tak. Wong ayu, Neraka. Wong elek, Swarga. Pertanyaan aku. Lek tekok sing angel, iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu, Neraka. wong ayu, neraka. Elek, Swarga. Saiki pertanyaane. Lha, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih, Apa kuwi? Tanggung perkarane. Heeh. Pertanyaan Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Kowe aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Isih tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya, Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek Swarga. swarga. Takonku wangsulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitrianingsih sing duwe gawe iki ayu apa elek? Ah, wong enek lho, wong enek. Mas Kangko. Apa? Aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis Muni ya selesaino dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan ayune ora Ayu umum kaya ket sore. ngono. Anu. Kowe Ayu apa elek saiki pertanyaan? Ayu kuwi neraka, elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong. Ngene saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. Lagi. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Ayo. Ayo. Ayu apa elek? Ayu apa elek? Kowe ra ingah-ingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Lah iya. Saksine piyayi sak menten katahe kok iso. Iya, nyata apa. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? Rene yo kowe, ndang ngetok rene lho. Nah, iki lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono. Anu Ndek. mbok liyane kuwi to Pak Kangko, Pak Kangko. Ora iso. Ngono. Ora iso. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo Bu Fitri, Bu Fitri. Lah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok, wedok. Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing Ora pilih konsisten ki, ora konsisten. Ora ki. konsisten. Ayu apa pelek karek milih to? Anu ayu ayu ayu. Ayu. Berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing diomah neraka. Anu Pak Kangko nyun sewu klarifikasi niki. Klarifikasi piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbali jenengan, terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Dadi Berarti nerakane mung dilu. Anu nerakane mek diluk tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Eh, cangkemmu. Aku ora melu-melu e kok iso mbok ketutke. Diluk ayo. Diluk ae. Aku ora melu. Neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem diluk tok. Ndak, oh mangsane. Diluk tok. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Ah, iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi, Bu Hajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Lajeng benjing dipun masak gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang sound panggung, sesuk ditekke bojone barokahi meneh. Barokahi meneh. Sik dingge sangu anake, nggih jajan anake, jajakne kancane sak sekolahan sik barokahi meneh. Barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamangka asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah dicontoh to. Kok ro kowe? Lho, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok kaya iso ngene. Tasakuran e, rumangsane piye kowe iki? Ayo. Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho, kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho, sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi, lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Ro ra kowe. Lho, aku ora ngerti, ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo Aku sampean. lho ngene lho ra teko mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Apa? Pak Rudi menika Rudi, ha. nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tak tuk gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Heeh. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lah iki lho. Nah, ngono jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke Ora tiba-tiba. Ora tiba-tiba ya wis. Sik Ya, kuat to olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, yo, nah, muni yo. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani. Terus? Wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Dagelan diberok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis Kok nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Rene. Dagelan sing nemu asam urat kuwi. Lah wong ki yo ana larane. Kakean iki ngono kuwi. Ayo wis rasah iki. Wis gunem ayo iki. Gontak ganti. Alah cangkeme. Ya kene ndang muni. Aja gontak ganti ngadeg sejek ngono. Lho sing gonta ganti sapa wong karo sampean terus kok gonta ganti ki piye? Ganti liyane kok, Bro. Saiki mang ditekoni pundi daleme Tulungagung. Dalah. Dadak omong kok ndi. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya, tapi ki contoh Mas iki lho. Nggih. Jejeg Aku kuwi. aku wong Jejeg. serius lho, Mas, mbok kira ora serius. Prinsip ki penting. Happy wife, happy life. Wah. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah iki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Ono. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Kowe ra ono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Aku malih. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Ro Rudi ki Ru ki ro. Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok golek. Jawa, Jawa, Jawa. Loh, Jawa ki njikuk saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho, Mas. Oh, ana to. Pak Rudi ki Ru karo Di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Do. Ah. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat Sekawan. Karo do. Hana caraka do. 6. 6. Papat karo 6. 10. Papat karo 6 angkane 1 karo 0. jumlahe 1. yen digoleki menika jodoh. Judune. Jodone dadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu jodone jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Wah, Iya. elok elok. Berarti apik Ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki Kangko ki Kang ki ko ki ko. Oh, Hono Kangko Caraka. Kang ki digawe ko. Ko. Kone tetep ko. Ko. Dadi hono cara ko 5 karo ko 5. 5, 5 karo 5. 10. 10 angkane 1 karo 0. berarti jumlahnya 1. Jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange, insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku ki ra ngerti nek sampean duwe materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Kita lek Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti kuwi gampang haus ngene iki. Iya. Wong lanang. Alhamdulillah. Iya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. 10 ya. Temune ya jodoh. Jodoh. Nggih. Terus sing ditandur Sing ditandur tebu. Tebu ki te ki to, bu ki bo. Bo. Hana caraka To pitu. do to pitu karo Pitu, bo. Hana caraka data sawala padha Padha jayaya jayaya maga maga bo. bo. 18. 18. 7 karo 18 Sawe. selawe iki angkane 2 karo 5. Jumlahe 7. 7 yen digoleki jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Loh loh loh. Jodone asile tebu Dingge nanggap Mas Kangko. Nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rejeki kabeh, Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibone jodoh kabeh. Jodoh. Loh loh loh. Napa rejeki sik ning aku ning sampean? Iya. Napa jenengmu? Klitik. Klitik iki kok karo to. Nggih. Hana caraka ko ki 5. Nggih. Karo tik kita hana caraka data. 5 karo 7 12. 12 angkane 1 kalih 2. Yen dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Lho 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 lho. Dadi. Lah kok kene iki? Iki ramalan Jawa. Ah, ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati-hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iki. Iya, 12 ki angkane 1 karo 2 jumlahe 3. Nggih. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Lho, aku tiba. Tiba pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki. Kluthuk. Lah kuwi. Kluthuk ki ko karo to. Ko 5 to 7 jumlahe 12. 12. 1 karo 2. Jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa, Mas? Pati. Kamu kok 3 ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha tibane 3. ya 3. Lah iya, ruwak. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh lah matane. Lah patine didhisikne, Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik sik sik, piye Mas jajal? Nek aku mau piye jajal? Hah, Jodoh Jodoh rezeki rezeki pati. Berarti keri nggih. Keri, heeh. Jodoh rezeki Rezeki, pati pati. klitik. Klitik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip, golek jodoh. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Rezeki, ah. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, pati manut Gusti. Manut Gusti. Niki pripun, Wong? Heeh. Pati jodoh rezeki. Oh, pati. Pati jodoh rezeki. Rezeki, ah. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya iki, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Tibake kleru. Iki lho wong iki nek keweden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng, Mas. Ah, iya, ah. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Dados sekedar untuk napa nggih merefresh suasana. Mboten kersanipun kepenak. Kyai Kediri itu lunak. Lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, Lakon. Lakon nggih gatekke. Gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampeyan apa pira? Sembarang. Oke, siap siap. Anu tak golekke sing rada anu cantik wae. Kene, Nduk, Nduk. Kene, Nduk, sampean, Nduk. Eh, kene. Iya. Kabeh ya. Padha nelongso jamane, jaman rekoso, urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulah aja peteng. Yen dikongkon iya sing temen. Oh, langsung tak duetke wae. Kene, Nduk. Siji loro. Oke, no niki no. Oh, karo Mbak Retno. Kula tak milih sinden sing rada penyakiten. Lah miket mau kemulan terus kok, Mas. Jane sinden apa arep antri cukur. Eh, kok kono ya angin ngebes ora umum e kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning Tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Yo kuwi apa to kuwi iki kok iso? Kae lho bagiamu kae lho. Tunas tebu kae lho. Ngono diopeni. Gak karo iki to. Ora, iki sing kene ya kene, wis kalah dhisik kok iso. Ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho. Kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Bah, kayak penyanyi dangdut ya. Gendang gelem ora? Ih galak ya, Jok. Pertama galak ning matnoku saya suwi nyokot. Padake iki kowe. Ora ngerti kok kowe mangsa. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih leres. Serasi. Anu ya, serasi Nduk, ya. Selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awake duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi ki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetep gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya Nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya Nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Oke no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam Nduk ben rada beda. Oh. Ade sampean ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko areke dhewe. Ngono. Emosi terus kaya Pak Rano. Ngono ya Nduk ya. Ya, Iya, ngono ya. Mas. Ben apik ngono. Bisa kok ayu nek koyo ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang sewu lho. Iki bojoku ndek ngene nang sewu Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio macan. Nggih, Terus enek trio libels. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua Serigala. Dua Serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gaekne grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, Sweet Urin itu apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa kuwi? artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. Weh ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kangko. Ah, piye. Mawi panjenengan pirsani kados pundi? Ah. Dedeg piadegipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamaratih. Alhamdulillah. Iki lho, Oh, Nduk. ini kaya Bagaikan dewa dan dewi. Kumajaya karo Kumaratih, sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba-coba. Abimanyu. Apik. Apik, Abimanyu, apik. Oh, Abimanyu. Anakmu sampeyan cara mbok jenenge wayang lu sapa, Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik lho, sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye, Anoman? Kaya pakne kok. Lah, ya mirip kan anak. Ya mirip toh, bener. Anoman kok kaya sampean to, Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Coba ndok anu tak kepengin ngepenakke nggonmu rungrung piye, coba coba. Rungrung rungrung rungrung. Ah, nembang. Bojo kula sumeh lho, Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu, ngomong guyu. Iya. Ah, lek sumahe kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok ning ngene. Mangsane kok iso. Malah Coba penak coba. to nek kentir. Pelak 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 ya pelak. Aduh, Apa to, Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya Amit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Aduh. Ning kuning ya kena. Apa to? Mayu nih ramsak mayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lak mlindi. FIFA, FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Ah, sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya apa, ngono. Mas? Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimas Sida Asih. Weh, jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. Nggih, nggih, nggih. Kamajaya, Komodo. Dadi Awakmu komodo tadi pancen sampean kok ora lagi gampang melet, Mas. Iya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan. Diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae, tak pundhut kita. Surprise sih apa leh? Kene. Kok Aku gelek? dikei surprise. Kene kene kene. Surprise sih apa leh? Tak pundhutke Hadiah toh. iki limited edition. Weh. Wih, Iki saka Singapura Apik, Mas. asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe ki wae. Oh, Mereknya ya, Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? Ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya Nde sedotan. Wah, iki ora Harganya berapa itu? Oh, aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klontok. Wah kaya joro sandong. Ono Ki- terus ki, diajeng terus. Balik nang nggone mbaknya, Mbak. Ini kene tak petak. Lah, Dik, lah kok sangune arak ora. AM kuwi AM. Rada maju ki ndek ben kena padangi Apa to? sini kamu. Ing sarina. Ayo Kesane coba. kowe kok kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku habis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sorengat? Sore diombe besok jengat. Wong kae jengat-jengat barang. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Isuk loro awan loro sore loro. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangko. Ah, nggih. Menika sarimbit kalih keng garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangko. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangko. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kutuk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kutuk pancen ya Yo turunan nyambit. Wis kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua aku. Aku ngelek-ngelek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe, Cahayu. Wis tak menengo, wis tak menengo kowe. Menengo lek kanthi omak jotos kan lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta kowe? Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Eh, wong ki nek seneng. Seneng yo seneng, tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Eh, kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau samber bledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kangkung malah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang. Ayo rodok ben ganti kono. Oh. Aku pengen ngrungokne suaramu. Ada rene to? Yo, sing lanang Sayang. kasare, sing lanang Sayang. kasare kaya ngono ki ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Wah, Mas. kok ora kaya Eh, ade yo, ngene Nduk. iki malah garapane penak nek kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpeng lempeng. kaya. Wong ngene kaya berkat to. Sayang, kamu Nembak. kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo ridho. Masa wedok jenenge ridho? Ridho itu setuju gitu. Setuju, sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Eh? Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Ridho, sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah, mati yo. Oh, lah. Eh, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Sayang, Kudune ngene, kudune ngene, kudune ngene. Alas, Hei, ngene. hei, jajal kamu kayak Ngene, ini. ndak golek Ngomong kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Eh, jangan sayang toh. Apa? Hani. Ah, Hani, Hani, Hani. Ayah, ayah, ayah. Ayah. Oh, iya. Ayah. Nah. Ayah ridho nggak kalau aku tidur? Oh, ridho tak kancani. Eh, cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok arep turu kudu ngancam. Aku Waduh. takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah, Dalem. Ayah ridho nggak kalau aku napas? Eh, kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Ah. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untumu pasangan. Ora tau sikatan nih kok. Yo, jajal banget, sayang. Ing Sarina. Iya. Ing sarina Kangen. lan wengine Aku yen krungu suaramu niku Oh, sayang. sampean kudu-kudu Piye, sayang? Kudu Kudu apa, sayang? Kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan, Cahayu. Lah ngopo, sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku wis mbok konak-konak kayak ket biyen. Ngaku. Eh, kuwi ngono cara nyambut gawe training, training. Mosok training nganti 5 tahun, sayang. Lah aku urung rasane, rasane. Urung temu-temu. Hani, Dalem. Aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? Pengen sesuatu yang harum. harum. Oh, deh, tak pundhutne to, harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti larang Charlie. iki. Mangane bingung parfum kok Paris. Harum Iya, ora? Harum pol, larang iki mesti. Hargane 100 Kasih ya, Hani. Paris. 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 Eh, KW. pengen harum. Ah, aku tuh merasa bau badan gitu loh, sayang. Kuwi. Mangap sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jelek. Kok sio-sio? Ayo. Lah nyapa? Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu Aku ndi? pindah iki wae, aku mau karo kowe. Loh, Kene, Yanto. Jangan maju. Jangan Ah maju. wis. Eh. Selingkuh. Eh, tak omongi. Bojomu selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene, Yanto. Oh, wah, Yanto. Wah, modelnya digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho iki. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bibine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu, Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar anu tak sama kamu lagi. Iya. Terus nduk. Ing sarina. Ing sarina. Wis. Kuwi wis mau. Sawengine wis apa urung? Oh, wes kok. Oh, wis to. Oh. Datan Gimana sih, kinggang. Hani? Datan Datan kenggang sara ambut welas. Lamun. Lah iya takon Lamun. nyawang aku. Dadi nyidam sari. Eh, nyawang aku takon welas sithik lho. Oh iya. Lamun adoh caketing ati. Mas, aku ki dadi bojomu mbok aku tumbaske omah ngono lho, Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Tak gak tekoni pakai omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean. Gelem. Omah Dora rumah jangkrik. Ndeles. Kalung, kalung, kalung. Kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gelem. Bongkong ora ndek apa-apa. Ya. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak kapu iki. Tapi rasanya kaya wis, Kakang. Wah, Rasanya kaya wis mbok apa. ngono ki saur. Apa iya, Yayi? Apa iya, Yayi? Aku kok suyuk jijik. Kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso. Kate digundul. Iki ban nyeluk kakang toh nyeluk biyung ban. Ya. Ya. Aduh, segonya metu. Lawannya endok. Iso digelandang kaya Yen cedak tansah ngulaan. Iya. Aku penyanyi rock. Aku iki. Sida. Oh. Asih tuhu. Maaf sayang, aku tuh lagi pilek, ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap, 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 Apa ini? Mangap. Dilek, dilek, langsung ditelan, ditelan. Apa, Mas, kuwi? Paku payung. Kok jahat mentok. Ayo late koyo esbes. Ya. Hani, Hani, aku kedinginan. Aduh, matre. Kuwi ya. Kok iso. Nek kuwi truntal-truntul ae. Dingin tak. Kowe iki aja wae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja. Kene kene kene. Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. Wis cukup tak sanding ini wae. Menele ra. Terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti. Waduh. Sayang. Alah, alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis sayang sayang. Aku kedinginan. Ngono, api-api ngono. Api-api. Pindo mimi. Ayo, Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas. Nimas anetepi wajib. Ya. Sida. Sida. Sida asih. Mas Kangko, Dalem. Bawane ngampil niki nanti lagunya Roman tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? Nino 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 no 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 ne. Asik. Ya, ini. Wah, iki. Yuk. Ya. Ya. Oh, teklek ketemu kalian to kuwi. Oke, nggih. Wah. Aku yang ngadep, aku yang ngadep. Karo aku. Ya. Yo, Sama kamu. di Selaras Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek ketemu kalian kan? Janda baru, janda baru. Oh, janda baru. Elo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Betul. Yo. Yo, yo, coba kaya Mbak. Yuk. Tendang. Ya, dong. Deg-degan C. Tuh, Mas, dedet jengkleng no. Piye kok ora kompak e piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan D. D. Iya. Nah, ini ngono. Ayo. Deg-degan dek dek. Yo, awas. Kono lho kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ndek tak jengkeng asam urat to iki. Ora-ora nek iki engko wis ora. Kowe iki yo madhep rene. Ayo, Dadi, ayo, Yo, sithik ning memuaskan lho. Deg-degan. Singa. Jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare. Ora nyono aku ra ngekewong. Apa bener sliramu wis pepisahan? Iya. Sit. Ya. Ayo, ya. 1, 2, 3. Kowe enake ping 3 ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba, coba. Mas. Tratapan Mas. Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Elek iki lho. Lah nyapa? Sing jengkleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe iki mripatmu yo nyapa. Lah sing jengkleng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tuwa ki ya ngono kuwi ngono. Eh, Oh, nggih. Siap-siap pamit. Nggih. Widya Laras Indonesia. He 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 ha. Deg-degan dek. Awas. Iya. Cap. Deg-degan dek dek. Deg-degan hatiku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare. Ora nyono aku ra ngekemo. Apa bener sliramu wis pepisahan? Yo, awas dok. Ayo, ya, awas. Gua iki waduh. Yes. Iki yo gelem mencolot to ya. Jajal awakmu, Nduk. Iya. Awakmu. Iya. Ternyata kayak goyangmu kayak ngono. Ki goyangane kaya menthok ape nelek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. Kudune tatapan Mas, Mas kono ki dedet awakmu terus wek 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 ngono. Moh Ngene ya? aku, moh aku. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Loh, sing wedok ki bar tratapan Mas, Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek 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 wek. Terus aku- Wek wek terus kowe sing lanang. Wek. Wek. Wek, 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 terus akhirnya wek. Mudul terus kewer, kewer. Ngono. Aku berarti dari belakang. Nah, ngono. Wek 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 wek. Ayo tratapan. Engko nek nelek piye? Malah ya timpal dhewe. Kok timpal. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo, ayo. Tratapan Mas, Mas. Ah, sedoke kan. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Ayo ndang. Akeh wong. Aku sing ngene-ngene iki lho. Ya tapi akeh wong lho nyapot to. Anu ning tebon-tebon diluk lho. Apa ning sukut-sukutan kono? Gundulmu gatel kabeh metu ya. Kene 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 tak derekke, kene tak derekke. Ya, Aku yo. Kene tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Ah, iya sama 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 sama. Wong ya. Eh. Eh. Piye to? Ewangan aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben ki bojoki seruntal-seruntul aja. Kok seruntal-seruntul kok iso. Mas, Salam. kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, Lurah, saking Pak Lurah. Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo panjenengan Bapak Haji Sugiran. Amin amin amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap, siap, siap. Nah. Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan, Mas. Saking panjenengane Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lakon Gerajakan Banyuwangi. Lah niki, ah kudu diaturke niki. Ah. Maring artos 300.000 sembah nuwun. Ah, Gerajakan Banyuwangi. Amin amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini, di YouTube 3.500 Alhamdulillah. pasang mata juga. Nggih, nggih matur Yang ada nuwun. di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, Ya, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. betul. Ngaten. Terus matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Ah. Mlakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Ah, tadi iki pomo 5.000 punjul diklumpukne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu, saestu. Yo. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Nggih. Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Nggih. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem Jampi Sayah panjenengan Ibu Fitri. Hajah Fitri. Nggih. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwik Ernawati. Ini Mbak, ini Mbak. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung, Surabaya geger, fungsi neng Madiun, Madiun Jakarta, ayo rukun tetep merdeka. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung, Surabaya geger, Madiun Jakarta, yo. Rukun tetep merdeka. Nah. Spesial Nggih, kanggo sing nggih. kagungan dalem. Saestu, saestu. Iki ana sinden namine Mbak Dwi. Memang Mbak Dwi. Sik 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 sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Dwi. Pancene Mbak Dwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon mburi piyayine merak ati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. I. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil, saya lihat fisiknya cantik. Loh. Wi. Wi, i, lah ya i cantik, cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik, saben isuk lah tau cawi. Jane duwe dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho, sing bisi iki lho. Halo, mau bisi, tau cawi, tau cawi. Oh, wis digoleke ngono. Goleke ukara sing kepenak Iki lho, sing ngono. bisi Mbak Dwi lho, Mbak Dwi. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten, Gus? Nggih no. Pamundhut sekagungan dalem ya kudu dikumluti sak bawane. Amin amin, siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Mamyat mayan heman. Bu Dwi ya. Saya mau live TikTok terus besok. Suarane kianeng bialam-bialangan. Pelak yo, wah, suarane kendhik lambiang berkurang enak. Oh, enak lho. Ais. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, nggih, leres leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwuk dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. Aku lek krungu suwi kudu moro ya. Lah iya. Nyerembahi. Oh, Wah, jangel ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Inene simetris. Nah. Ayo. Nah, Nah, apik. Kaya leak to. Nah, yo bener ngene. Mripate tuk. Ngono. Sing obah ki mripate tok. Lho ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguak ngene ngene lho. Aku lek tak buang ora iso omong empat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Nuswanto. Ah, tangane diangkat. Belak mewabah lho. Lah kucuan. Lah eman yo. Ayo, Mas. Peh, peh. Sese Mas, lepas. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok iso mliliki kancane. Ngene lho. Lho, lho. Nah, nah. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya, iya. mlaku sik. Ayo Mas. Ayo. Weh lah kuwi ngono jajal. Aduh. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Banyuwangi. Engko sik. Urung kok nang wuh. Udah kene bar kene pecel apa kowe? Lanang wetan segara. Engko tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Kita yang apik. Rampung bengok. Kita yang apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya besok. Hah? Iya. Angel ram iki kok iso. Yo. Baleno sing terakhir yo. Setan. Kenang wetan segara. Kowe iki do migran iki lho. Wah, jan wis ngono. Nah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Bukan, tangannya bukan. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang kelibyat libyat. Blambangan Belambiangan. Pelak kowe. Tak lupa lampiangan Banyuwangi lho Mas. Kowe enak Mas. Ayo. Mlaku banter. Oh, lah. Mas. Ya, hus. Ya, oh, mlaku, mlaku. Oh, ayo lampangan lho Mas. Kowe lah. Iya, oh, Mas. Wis mlaku, oh, mlaku. Oh, oh. Iya, lho. Lampiangan. Oh. Nah. Pokoknya mlaku mlaku dasmu. Loh, iki ki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho lho. Ngono. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Teh, angel saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Sosasana kanthi sang. Ya, ah, oh, tomato, terus, untuk tak to, tak to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, tak to, to, tak to. Os, ayo, wes, ayo. Loh, terus sik to. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kesel. Aduh tak kon minggir. Minggir nonton aku. Ah tak kon atraksi sithik ora. Saja. Ya. Kon dadi klarap kan. Tanah India. Gumelaring. Gumeliaring. Gumeliaring. Taman Sari Nusantara. Kelampiangan, kelampiangan. Penggemar-penggemar berat saka Kediri kepareng kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhawuh. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Bagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK, Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Tenan. Wis ora umum niki. Ah, Ya. juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Nggih, pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Nui, Nafisa, Birgita, Fani. Ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, Grajagan Banyuwangi yuk dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Grajagan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani Longgo ning pasir pasiran sembur semburan rariduan. Mas Tarno, Tania Jaya. Ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan. Gandeng tangan ning pinggiran, pinggir pesisir Grajagan. Bisik-bisik semayanan matri janji hore nyarang sir-siran ambi gendingan gending asli Banyuwangian. Grajagan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susahe ati. Ferry Andria, terima kasih. Lungguh nang pasir pasiran sembur semburan keredoan manuk manuk seliweran lanang wadon Ferry Andrisa, terima kasih. Sarno, salam untuk Mas Kluthuk. Nah. Gandeng tangan pinggiran, pinggir pesisir Grajagan. Bisik-bisik semayanan matri janji ora. Kang Sup, makasih. Family Tree. Sirsiran hambi gendingan gending hasi banyu wangian. Sirsiran hambi gendingan gending hasi banyu wangian. Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Kritik Leres, leres, Mas Kakung. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwijo Laras Indonesia. Nggih. Satu Mbak Mayang Anjarsari, Mayang, dua ya. Mbak Wanda Amara. Nah, pokoke nek sinden DL urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang abdol nggih, kirang abdol. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Semangat. Tenan. Terutama sing enong. Lah iya. Tahane gak iso. Supon misik cur. Apa ini tanom yo ndek. Ayo, Mas Jero. Berpacu dalam Yo, melodi. musiknya Indonesia. Yo.